menikmati. Sora-sora bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Setia Joni Mas dereng nate gawe gelo lan gawe kujiwa ning saiki bareng bukti kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nasu terus ngajak padu jangono kowe pancen ra kelingan jamane kembien Yoni Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni Doni Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani desa mana aku tetep tresno lan tetep setia Yoni Mas dereng nate gawe kelo lan gawe kujiwa ning saiki
ngerti kowe kojor malah lali marang aku sithik mesti nasu terus ngajak padu jongono ayu dereng nate bunga susah podo dilakoni ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun puasa ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping 4 poso ana ing bulan Ramadan ping 5 kaping 5 haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang atas dawe dari pangeran ayo prakanca ngaweru ana rukune Islam ya iku 5 dat loro rukun kang siji sira kalawan ngaji nglakoni salat kaping telune bayar zakat liwat kutha cilik sing kawentar dadi
dipeni gunung kalut sing ayomi Blitar jaman cabang nate gempar peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen naune sang noto Mojopahit enek candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang pepisan ono crita carepate Kanca Moco kang bisa nyawe jene Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar lair Cilemolo ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal wake sing padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu ngukulake patriote yo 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 jo sing so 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 Topeng ireng makar samboja sing rupane ala aja awe tunggal bangsa pementasan ini yang besar sekali untuk meringati acara sore ini mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa aman ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda ajan rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa entuk karomatan mila para rawuh kakung miwah putri karsa mrengsani rupa kula amadeni kados sampun cekap laku-laku kula menawi lengapat nyuwun kenging pangarsama aku dhewe nangis unine
gentrung ketipung sule sikra kendangane pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam, pemuda serta pemudi. Jika tidak hormat akan dapat godok besi, tetapi yang hormat diberi amal yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem memperingati marang Mi'raj Nabi Muhammad kang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka selawase ora bali. Mila aja wegah nadyan katon susah payah, sebab ngelingi tinimbang salat ibadah. Iku wis kalebu ibadahe Gusti Allah, gelem meringati Mi'raj nabine kang indah. Aja sampun cekap kang dados satur kawula, badhe kantos critane urip ning donya. Pramila yen lepat nyuwun kenging pangasama, sedaya prakanca topeng ireng bakar semboja. Lek tak kok arep bateran. Panas ngene iki apa? Beli tompel ngantuk. Basuran cinta. Aku dhewe enggak mampu. Basuran cinta. Ampun paripurna kuwi. Dadangan, dadangan. Raga kang kajiret tresna linali ing jiwa
kegandrung parasmu ya ora gampang nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandhing wong liya ngapuran aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lilo kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kepasane kembang mekarana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis makar sembecel iki perkara tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumandhing wong liya apuranen aku yen ninggalke joget kasujo ing atiku duduemu Gusti tansah krungu apa panyunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa kepasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing so yo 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 so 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 kembang cara dibuah-buah kembang cara dibuah-buah ojo cara yen cara mengundangku ojo cara yen cara mengundangku kembang koro direno singo kembang koro isine songo ojo nyeda iki tasih tunggal bangsa ojo nyerah niki tasih tunggal bangsa
kembang timun sadompol isine limo kembang timun sadompol isine limo ojo ngolo-olo milolo maring kawula ojo ngolo-olo milolo saking kawula kembang jambu isine telu padha mesem guyu sing seneng melu aku Surabaya apa anu? Sisi tak boleh. Percaya dicoba dhisik siramu mat rasane teh klebyar salake sepet gak usah dibayar Sandika kang dadi pimpinane
Ujung peremas kepale antri mangkat loro bali siji jeneng kula arep lali salah dicoba ya wis mestine lagi mari kawan ketuan mari sukseskan pembangunan mari kawan persatuan mari sukseskan pembangunan so ayo yo sih ya